umpama nonah kodo tanpa perahu sasat syarat insyaallah tri ngidam sari siapa lo? Seleng soni leca deleca sampun natos pirsa napa dereng? Nek sampun dateng pundi? Saderenge dereng Mbak Karisma, Mbak Yu kula nek kalih Dek Karida nembe dalu niki saderenge belas napa? Oh kaget no salahin domblong kabeh kok ya. Terus niki perjumpaan pertama kali kalian Dek Karida ngaten nggih. Alhamdulillah suwe rajamu jamu godhong telo suwe ora ketemu pisanan dateng tambak Rama dusun Oto Kabupaten Ngawi wiji nandonya dodo Sulaya do eling yen bakale mati. Selawatan nggih Bu. Ayo mangga selawatan salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya mangga sampun mangga sareng-sareng Bu Pak nggih mangga salatullah salamullah ala toha rasulillah mangga ayasin salatullah salamullah ala toha yen wis mati sangumu apa Bu Pak Mas Mbak lho ditakoki ndomblong kabeh iki piye to yen wis mati sangumu apa sapa muni duit Mas apa duit jarene duit tenan Pak nggih leres duit nis dimaksud bapake duit niku DUWIT D doa U usaha W wirai iman T takwa ngoten nggih berarti tegese amal lan ibadah tapi sing mbok sebut nih duit yen wis mati sangumu apa sangune ngamal lan ibadah kaya rukun barokah benjing pecah husnul khatimah amin Allahumma mangga salatullah salamullah ala toha rasulillah ala yasin ala toha rasulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dalu niki acaranipun nggih menika tasyakuran aqiqah. Dalu niki sing ngaji tasih bocah, tasih kuliah ning mugi-mugi ngajine tetep beto manfaah lan barokah. Amin Allahumma. Acaranipun nggih menika tasyakuran aqiqah. Aqiqahipun nggih menika adik Rania Maizura Aprilia kalian adik Maya Salsabila nggih donga wasilah kula panjenengan sedaya ridhanipun Allah mugi-mugi adik ingkang dipun aqiqah menika dados lare ingkang salihah
sing banter to nek amin ki. Dados lare ingkang salihah, ahli ilmu, ahli ibadah, akhlakul karimah, lan mugi-mugi dados lare ingkang tansah bekti marang tiyang sepah, menjadi harapan masa depan, idola bagi kedua orang tua, juga berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Niki ngoten doa makbulan. Donga sae napa mboten? Sae ning donga sae donga makbulan niku nek pengen bener-bener kedadean harus ada kelanjutan. Tegese donga apik kaya ngapa niku harus berkelanjutan. Dadi nek donga mok trimo donga nek ora ana usaha niku akhire ora napa, akhire mok trimo dadi donga seremonial. Dadi ora nek gunane nek umpama ora ana usahane. Sebabnya Dek Karida niku gadah tangga. Kula paringi cerita, Bu. Kula niku gadah tangga. Tangga kula niku ngawontenaken tasyakuran hajatan ya syukuran. Anake niku lahir 7 dinane niku potong rambut kalian sekalian akikah. Anak mbarep lanang sing nomor 1 ngundang sholawatan, grup Banjarine ya lengkap. Wis pokoke jos ngundang tiang kadah. Tulisannya teng banner, alhamdulillah telah lahir putra kami yang pertama bernama Abdul sinten nggih sok tau men wong tanggoku kok sing rokok ngono. Namine niku Abdul Jumino. Lho piye to? Nggih ta ya pancen enek napa niku gabungan antara Arab karo Jawa. Abdul Jumino. Niku bapake niku namine Pak sinten nggih? Alah sok tahu yo an. Pak Luminto. Nggih namine Pak Luminto. Tapi tiang-tiang nek umpama tangga kula nek ngarani Pak Luminto lumayan loman sugih bondo. Karena nggih sugih nek ora sugih ya ora iso ngadani hajatan syukuran ngundang tiang kathah. Nggih wedhose ya mblehe diluwihi ora muk trima loro kamu kan nek isi tok nek akikah kan wedhose kalih nek jaler tapi diluwihi 5 saking sugih ning emane omahe cedhak masjid ning ora Jawa nyedhit. Iya tegese ora Jawa salat ngono lho. Lah salate yo jengking to, yo nyedhit to lho nggih napa nggih. Dadi omahe cedhak masjid ning ora Jawa jengking ora Jawa nyedhit alias ora tau salat jamaah yo blas ora Jawa. Nggih, bareng anake kelakon gede di sekolahne di kuliahne. Sekolahan yo mesti ning kutha, sekolahan yo favorit. Ning pendidikane apik, ning sanyata salahe. Sanyata pendidikan yang dikejar hanya pendidikan dunia, pendidikan akhirat ora diolang, ora diparingi fasilitas pendidikan agama. Akhirnya napa mboten terarah, pergaulan bebas. Jenenge Abdul Jumino. Tangga-tangga kula nek ngarani Abdul Jumino, amburadul judi mendem sak bendina. Lha pancen mergo napa? Mergo salah pergaulan ora terarah. Urip-uripane bendina main remi togel domino, main judi, dem-deman, arak oplosan, arak Jawa, ciu vodka, topi miring, rantol gutel, arak bekonang niku diombe kabeh. Ya apa kowe wis ngomongi lali mau bejane kowe iki. Lho nggih, pramila kersane mboten kedadian ngoten niku. Donga niku nek wis donga apik ya harus ada kelanjutan, harus ada usaha perbuatan yang positif. Kersane napa? Membuahkan hasil yang maslahah. Amin Allahumma. Lah terus carane pripun Mbak Karida? Nek dongane wis apik ya Allah, muga-muga lare kula sholihah, saleh, bekti dateng tiang sepah, ahli ibadah, ahli ilmu, berakhlakul karimah, menjadi masa depan yang cemerlang, berguna bagi agama nusa dan bangsa. Ora mung sekedar donga, ning ya kudu ana usahane. Usahanya apa? Yang paling utama nomor 1 adalah pendidikan akhlakul karimah. Perkara ilmu keri sing paling penting
nomor 1 adalah pendidikan akhlakul karimah. Dididik. Lah, pendidikan akhlakul karimah yang paling utama itu dari orang tua, ibu dan bapak, bukan sekolahan. Tapi kewajiban pendidikan yang pertama akhlakul karimah itu terletak kepada kedua orang tuanya utawa lingkup keluargane. Kudu iso menehi contoh, kudu iso mernahne. Bocah iki kudu duwe akhlak sing apik, duweni napa subasita sing apik, tata krama, adab. Syukur diwarai basa. Syukur diwarai basa. Sebab zaman sakniki niku sanyata ya bukti nyata kathah bocah niku ning wong tuwa ya ora njawa basa. Ora njawa unggah-ungguh. Zaman biyen bocah biyen lewat ngajenge tiyang sepah bungkuk nuwun sewu. Lho, petuk karo tangga utawa karo sing luwih sepuh, monggo grapya. Petuk karo gurune, Bapak, Ibu, monggo. Lho, napa sopan. Bocah saiki kathah mlaku ning ngarepe wong tuwa nyak. Petuk karo gurune kok petuk karo bolong. Halo, Pak. Ayo ngopi, Pak. Lho, bocah koceluk kuwi jenenge. Lengke zaman sakniki. Makane anak niku nek saged sing paling utama akhlakul karimah, diwarai adab, subasita, tata krama. Ilmu niku nomor kalih sebabe napa? Zaman sakniki sanyata kisah nyata. Ilmu kalau tidak beradab niku ya percuma, no sense. Sia-sia. Lho nggih napa nggih? Senembe viral tenggene media sosial. Universitas Indonesia, Fakultas Hukum. Napa? Terjangkit 16 pemuda Fakultas Hukum gawe grup WhatsApp. Isine napa? Kata-kata tidak senonoh, pelecehan seksual. Sing dilecehne kanca-kancane sing wedok, mahasiswi. Ora mau trimo kanca-kanca mahasiswine mawon, bahkan dosennya ora mau trimo sing dosen wedok, mboten dosen lanang ya dilecehkan. Bahkan ibunya sendiri, kakak kandungnya sendiri itu juga jadi bahan lecehan datang WhatsApp. Loh, Masya Allah. Kamangka Fakultas Hukum Universitas Indonesia. Wong ilmu napa mboten? Ilmu. Tapi nek ngoten niku duwe adab napa mboten? Mboten gadah adab. Percuma napa mboten? Percuma. Pramila sing paling utama adalah 1 pendidikan akhlakul karimah. Dadi dididik putra-putrine, lari-larine kersane napa? Duweni adab, subasita, tata krama. Ngoten nggih Bu, Pak nggih. Pendidikan yang paling utama akhlakul karimah itu terletak di rumah, kewajiban bagi kedua orang tua ataupun lingkup keluarga. Sing nomor kalih nembe pendidikan ilmu. Monggo, ilmu umum silakan. Digencer perkara IPA, matematika, fisika, biologi dan lain sebagainya, bakat minatnya apa, monggo. Dadi laris sing berprestasi, monggo. Tapi pesenipun Dek Karida, ilmu ora muk sing diuber ilmu donya tok, ning ya kudu nguber ilmu akhirat. Jadi pendidikan ilmu umum niku ya penting, pendidikan ilmu agama itu juga jauh lebih penting. Oke? Sebab zaman sakniki ya akeh cerita. Kadang-kadang wong tuwa niku nek ngerti anake pinter matematika, fisika, biologi, ngono ki kaya wah dadi kebanggaan tersendiri. Dipamer-pamerna yu, tak kandhani yu. Nyapa yu? Anakku lho ning gone sekolahan kuwi lho prestasine juara 1 yu rengkenge. Lah kok iso yu? Matematikane 100, IPA-ne 100. Bar ngono apa kuwi yu bahasa Inggris yo 100 yu. Ya jan anakku pinter yu. Lah ya to kok pinter men ki mbok sekolahne salane sekolahan terus mbok kaine apa? Tak les-lesne yu, les-lesan yo larang. Pira yu sesasine? 2 juta yu. 2 juta
you. Wis pokoke dimantep nih bareng ditakoki. Oh, berarti anakmu pinter ya pendidikan umum lah. Terus anakmu Al-Qur'an wis jus piro you? Jus alpukat loro nek ra salah yo. Malah jus alpukat. Wis khatam ping pira malah dintai. Yu tak kandhani yu. Saiki iki yo golek kerjonan ben gampang ben penak rezeki lancar. Kuwi iki salah satu kuncinya adalah kudu apik biji matematika bahasa Inggris IPA ngaji carry you. Kuwi wong tuwa koclok kentok ya ngono kuwi. Pun ditiru nggih Bu nggih. Aja ditiru. Lho, mboten napa-napa nguber ilmu donya, mboten masalah wong para awake dhewe niki urip neng donya. Dadi ya piye carane adewe ngusahane iso urip penak ya neng donya. Ning nek wis nguber donya ya aja nganti lali nguber akhirate. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan engkau hidup selama-lamanya, tapi beribadahlah untuk akhiratmu seakan-akan engkau esok hari telah tiada. Ngapa kok tetep kudu gondelan agama? Mergo ning donya urip ana ngalam donya niku ora selawase, ibarate mung mampir ngombe. Sanyata yen wis mati dikubur ditakoni malaikat, sing ditakoni ora perkara biji matematikamu pira. Lho nggih napa nggih? Lho ngoten. Oke. Pramila donga kula wasilah donga kula panjenengan sedaya nggih mugi-mugi donganipun Sohibul Hajah menika Bapak Slamet kalian ugi sedaya keluarga mugi-mugi doanya dipun makbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lumeber datang kita sedaya ingkang rawuh dalu punika mugi-mugi keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Putra-putrinipun saleh lan salihah. Mugi-mugi rezekine kathah turah blawah melimpah ruah barokah. Benjing kagem sangu ibadah pejah husnul khatimah datang akhirat dados ahli jannah ahli swarga. Amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Yang jelas khususnya untuk para generasi pemuda pemudi harapan bangsa harapan negeri kemajuan kemakmuran negara kita tercinta Indonesia itu terletak kepada peran para generasi pemuda dan pemudinya. Makanya jadilah pemuda-pemudi yang berilmu, berakhlak, beragama, kersane napa sedaya kersane dados barokah. Sebabnya apa? Sebab kalau pemuda-pemudinya sehat negara kuat, kalau pemuda-pemudinya berilmu negara maju, kalau pemuda-pemudinya beriman negara aman, kalau pemuda-pemudinya berakhlakul karimah negara berkah, dan kalau pemuda-pemudinya bebas dari maksiat narkoba insya Allah negara tetap jaya. Amin Allahumma. Untuk itu para generasi pemuda-pemudi bangkitlah, bangkitkan semangat kita menjadi generasi pemuda-pemudi harapan bangsa dan negara. Bangkitlah pemuda. Monggo.
bangkit bangkitlah jiwa perjuangan untuk meneruskan cita-cita dari pendahulu kita. Sebagai pemuda jangan engkau salah langkah untuk tentukan suatu arah. Cintai negerimu, gerakanlah untuk maju demi kelak anak dan cucu. Jangan lepasi budaya, jaga dan pelihara. Wahai kau pemuda, jangan kau terlena. Pikirkanlah nasib bangsa ini bila kau ditinggal pergi oleh pemuka negara dan kaum cendekiawan, oleh tokoh masyarakat, oleh guru dan alim ulama. Bangkit dan siapkan untuk melanjutkan pembangunan di segala bidang berasaskan Pancasila. Tepuk tangannya mana dong? Terima kasih. Melu-melu mendel sama-sama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadirin ingkang dipunmulyakaken dening Allah, alhamdulillah acara dalu niki niku nggih bertepatan tasih dateng bulan Syawal. Dadi nggih niki kalih ngiras-ngiras halal bihalal ngoten nggih. Halal bihalal datang bulan Syawal, karena niki masih di bulan Syawal pramila nggih kesempatan kagem kula Dek Karida ugi sedaya rombongan ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum syiyamanna wa siyamakum taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum syiyamanna wa siyamakum taqabbalallahu minna wa minkum, maafkan lahir dan batin. Sedaya kelepatan Dek Karida kalian sedaya rombongan kula nyuwun pangapunten nggih. Sami-sami ta, sami-sami matur suwun. Terus niki alhamdulillah masih dalam kemasan halal bihalal datang bulan Syawal. Halal bihalal niku janjane napa ta, Bu? Halo. Kula nek muni halo jenengan jawab hai. Kula nek muni hai jenengan jawab halo. Ngono, halo. Tangannya diangkat. Jenenge dihalu ya tangannya diangkat, nek gak gelem ngangkat berarti keleke mambu kuwi. Halo. Hai. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Janjane halal bihalal niku napa to, Bu? Wis pokoke halal bihalal. Halal bihalal niku tegese saling halal menghalalkan utawa
saling ikhlas mengikhlaskan, utawa cara gampangane ngomong kosong. Sebab halal bihalal niku biasane nek napa dateng Indonesia niku ngoten padha badan-badan. Nggih napa nggih? Pramila halal bihalal dateng bulan Syawal niku minangka budaya Islam Nusantara. Budaya Islam Nusantara, adat ketimuran. Napa? Menjalin silaturahim, merajut indahnya kebersamaan. Lah, merajut indahnya kebersamaan nek datang Indonesia niku janjane sampun dangu wonten. Nggih menika dalam ikatan kebangsaan, dikemas nggih menika dalam Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Jadi sekali Indonesia ya tetap Indonesia, NKRI harga mati. Halal bihalal enake ya ning Indonesia tok, ning gone negara liyane ora ana. Mboten enten halal bihalal. Dateng bulan Syawal. Nyang apa diarani Syawal? Syawal niku tegese syahwate wis uwal. Syawal syahwate wis uwal, melepaskan dendam amarah yang sudah dipendam di hati pikiran sejak lama. Jadi melepaskan amarah dendam yang telah diperbuat. Nek cara falsafah Jawa niku wonten sanepa nggih menika ndamel kupat. Nah, makanya biasanya bar bodho ngoten niku lebaran niku wong Jawa padha gawe kupat. Mpun ndamel kupat napa dereng? Kupat niku asale saking napa? Jarak. Janur. Kok krunguku kok godhong jarak badanku. Blarak niku napa? Oh, yang mriki ngarani blarak. Oh, aku kok katrok ora roh blarak ya. Karida ngertine janur. Janur nggih Bu nggih. Heeh. Dadi kupat niku asale saka janur diiseni karo beras. Dadine kupat. Tapi nek janur diiseni karo ketan dadose lepet. Biasanya bodo-bodo nek ora kupat yang gawa lepet ngeten to nggih. Niku sanyata falsafah Jawa, sanepa. Dadi wong Jawa niku ora mau trimo gawe-gawe tok, mbah biyen niku ora mau trimo gawe ya wis gawe dipangan enak wareg mboten. Ning ya enten maknane, enten karepe. Nyang apa janur diiseni karo beras kok diarani kupat. Kupat niku tegese kula lepat. Kupat. Lho, kula lepat dadi ngakoni salah, kula salah. Lah kupat niku asale saka janur. Janur niku tegese napa? Janur sejaning nurani. Tegese napa? Keikhlasan hati tumusing ati. Nyuwun ngapura, njaluk ngapura, muga-muga linebur ing dinten riyadin menika. Amin Allahumma. Dadi janur sejaning nurani. Nek janur diisi beras niku dadi kupat, nek janur diisi ketan diarani lepet. Lepet tegese napa? Lepat. Lepet tegese lepat, tapi ana maneh sing ngarani lepet niku tegese wis suwi lehku ngempet. Oh, bunder. Dadi nek sing ngarani lepet niku wis suwi lehku ngempet lepet. Makane nalika dina riyadin dadi kesempatan untuk ngebrolne. Intine maaf ben kosong-kosong, makane njaluk lepat lho, lepet. Ana maneh nek janur dikai beras niku dadi kupat, janur diseni ketan dadi lepet, tapi enten malih godhong gedang diseni beras dadine enek sing ngarani tepo, enek sing ngarani lontong. Lho niku ya ana karepe. Tepo niku tegese tepos lira. Napa tepos lira? Introspeksi, mawas diri, mulat sarira hang rasa wani dandani diri pribadi. Tepo tepos lira. Lontong niku tegese longgarno kotongno ati pikiranmu saka perbuatan sing elek. Lontong makane tepo tepos lira, introspeksi, memperbaiki diri. Lho sanyata mbok trimo beras karo ketan niku ya iso dadi pembahasan lho Bu, Pak. Sanyata beras karo ketan
niku ya iso dadi fenomena pembahasan di akhir zaman. Sebab napa zaman sakniki angel bedane endi beras endi ketan. Jarene beras jebule lah kok ketan, jarene waras jebule lah kok ya biasae nek mun edan kok ya. Lah piye jaman sakniki mawon kata cerita. Jarene waras, jarene ya berakal, jarene ya wong pinter. Ning sanyata duit aspal kok ya doyan. Duit MBG ya. Dana hibah ya. Dana bansos ya. Duit pajak ya. Piye tok gedeng aku. Perawan ayu ting-ting ya doyan, rondo ayu ginu-ginu ya doyan. Sebab prinsip mbuh napa mbuh perawan mbuh rondo sementing wedok rasane padha. Ya ngono ya Pak ya. Nah, sapa muni cocoke bojone sapa kuwi? Wis piling-pilengen dhewe kuwi. Masuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jare beras jebule kok ketan, jare waras jebule kok. Krana donya ora peduli batal lan haram, rangelingi besok pecute pengiran. Ya salatullah salamullah. Ya mangga. Sik urung siap. Kok duntak-duntak piye to? Wong nek selawatan kok diduntak-duntak dhewe piye. Sampun mangga. Salatullah salamullah. Sayyidina Muhammad. Terus pramila mumpung kita sih di bulan Syawal, mumpung ini masih di bulan Syawal, masih dalam kemasan nggih halal bihalal, pramila nggih kesempatan untuk kita semua saling memaafkan. Sing rumangsa duweni salah ya gelem njaluk ngapura, sing dijaluki ngapura ya gelem menehi pangapura. Pun sami badan-badan napa dereng? Sampun pun halal-halalan. Pun kosong-kosong napa dereng? Kalih napa siyen tukaran sakniki pun rukun. Sapa muni dereng mang sapa? Kok ketoke piye ta? Lho, siyen encep-encepan ning dalan. Biyen petukan ning dalan plerok-plerokan, biyen petukan ning dalan lok-lokan, sijine wane setan. Sijine wane demit, akhire loro karone gendruwo kabeh. Wis maaf-maafan burung. Insyaallah. Pramila monggo kesempatan halal bihalal. Loh, kita minta maaf dulu, bukan berarti kita yang salah. Neng sing sapa gelem njaluk ngapura pertama kali mbuh kuwi mbuh dhek sing salah utawa sing bener niku ganjarane luwih kathah. Diangkat derajatnya lebih tinggi. Amin Allahumma. Tapi nuwun sewu, nalika halal bihalal, nalika badan-badan, nalika nyambangi njaluk ngapura niku sing sae lho nggih nek menurut Dek Karida. Ning kabeh niku ya ndelok situasi dan kondisi sing sae. Nalika jenengan niku halal bihalal badan-badan, sing pertama kali sing disambangi niku eyang kakung kalian eyang putri menawi tasih sugeng, menawi tasih gesang. Lah nek pun seda pripun Mbak Karida? Ya diparani ning kuburane, disekar, didongakni. Senomor kalih ora kalah penting nggih menika nyambangi wong tuwa, bapak lan ibu. Lho, njaluk ngapura ning gone wong tuwa, ning gone bapak lan ibu. Lho, sungkem ning gone wong tuane. Bu, ibu, bapak, mpun sami sambang tengene tiyang sepaipun nggih. Mbak, Mas, sampun nggih. Dadi sungkem ning gone wong tuane. Pira-pira luput, pira-pira salah
awake dhewe niku dadi menungso dadi wong tuwa niku mesti duwe dosa ya duwe salah kesempatan halal bihalal ya padha saling maaf memaafkan wong tuwa niku paling penting sebabnya napa wong tuwa orang tua ibu dan bapak itu malati keramate ning donya ya keramate besok ning gone akhirat urip nek pengen lancar ning donya besok ning akhirat ben nemoni urip sing barokah niku sing paling utama ning donya aja nganti ninggal bekti ning gone wong tuwa sebabnya napa halo hai sebabnya napa awake dhewe iso lahir ana ngalam donya iso ngrasane nikmate donya niku ya krana jasane wong tuwa jasane ibu lan bapak makanya lagunya nika yang mengandung melahirkan menyusui sinten niku ayah piye to ibu ayah piye to tugasnya beda yang bekerja menafkahi melindungi sinten ayah kok malah mbok balik iki piye piye napa disusoni karo pakmu apa piye kaya tapi jasanya kedua orang tua da ibu dan ayah niku luar biasa adewe iso disekolahno diparingi pendidikan yang layak iso urip penak iso ngrasane nikmatin donya iso melawan gempar-gempurnya di dunia hidup di dunia niku ya krana jasane wong tuwa tapi kok enek anak tapi kok nganti enek anak wani ngomong nyang apa aku bektine wong tuwa wong aku biyen lahir ning donya ya aku ra njaluk kira-kira enek wong apa anak kocelok model ngoten niku napa mboten lho nggih sebab zaman saniki niku andlane ngoten lha napa aku kudu bektine wong tuwa wong aku biyen ra njaluk dilahirno aku biyen ra njaluk dilahirne nyang apa aku bektine nggone wong tuwa lho nuwun sewu Bu Pak nalika awake dhewe niku dateng kandunganipun ibu dateng rahimnya ibu selama 10 bulan 9 hari aku walik sik melek kabeh ngono lho iki ngetes ngene iki nggarai aku yo rong pengalaman kok berarti pripun sangang sasi 10 dina ngoten nggih iya maaf dadi awake dhewe niku nalika sien dipun kandhung dhateng rahimipun ibu selama sangang sasi 10 dina awake dhewe niku kalian Gusti Allah diparingi 77 pertanyaan lho dadi dhewe biyen dadi janin bayi ning kandungan ibu niku kalian Gusti Allah diparingi 77 pertanyaan yang pada intinya pertanyaan itu adalah apakah kamu siap menerima semua takdirku apakah kamu siap menerima semua nasib dariku apakah kamu siap menerima semua ujian dariku apakah kamu siap menerima semua cobaan dariku apakah kamu siap melaksanakan perintah dariku apakah kamu siap menjauhi larangan dariku loh intine niku nek bayi iso lahir sehat iso gede iso ngrasakne nikmatin donya berarti biyen ning kandunganipun ibu menjawab dengan pertanyaan dengan jawaban nggih Gusti Allah kula siap kali sedaya takdir panjenengan kula siap kali sedaya nasib panjenengan ujian cobaan perintah larangan panjenengan kula siap bersedia ya Allah pramila kali Gusti Allah dipun lahirkan mergo napa mergo tarah permintaane napa jabang bayine dhewe nek pengen dilahirne neng donya lah terus bayi gak napa mboten mampu menjawab mboten purun pripun Mbak Karida gugur nuwun sewu ibu yang hamil keguguran utawi saged lahir bayi terus mboten suwi meninggal niku sebab dateng kandunganipun ibu menjawab pertanyaan Allah ya Allah kula mboten mampu kula mboten siap kula mboten kuat kalih cobaan jenengan ujian jenengan takdir panjenengan perintah jenengan kula mboten mampu Gusti Allah abot Gusti Allah pramila kalih Gusti Allah dipun gugurkan lho dadi dhewe iso lahir ning donya nganti sakniki anak
iso lahir iso rasane nikmatin donya nganti saniki niku mergo biyen sing menyanggupi pengen lahir ning donya yo awake dhewe. Lali apa piye jane? Lali apa piye? Lali. Kek piye kok lali iki? Yo karida yo lali sih ya. Lah piye ning jero weteng kok ya. Neng kenyataannya faktanya adewe iso lahir ning donya iso ngrasani nikmati donya ngantos sak menika mergo pancen awake dhewe biyen nggih sanggup pengen lahir ning donya kalian Gusti Allah diparingi wasilah perantarane sinten nggih menika orang tua ibu dan bapak nglahirno gedhekno niku tanggung jawabe gede makane jasa orang tua jangan sampai dilupakan kudu bekti kudu takzim aja nganti diwaneni. Halo hai makane wong tuwa aja nganti diwaneni aja nganti dilalekne jasane wong tuwa niku malati keramat ning donya ya keramat besok ning gone akhirat. Ayah bunda segala tempat bernaung jiwa janganlah kau mencela apalagi menghina bila engkau durhaka bisa jadi celaka sengsara di dunia akhirat pun merana. Bila hidupmu jaya jangan lupa padanya ridha ayah bundamu ridha pula Tuhanmu itulah yang kau jaga jangan sampai kau lupa itulah yang kau jaga jangan sampai kau lupa pesan ayah dan bunda jangan kau tunda-tunda. Malati ridallahi wa ridha walidain wa sakhatullahi sakhatu walidain. Ridhonya Allah juga ridhonya kedua orang tua, murkanya Allah juga murkanya kedua orang tua, termasuk nek wis rabi ya mertua. Halo makane sinomor loro nek wis nyambangi wong tuwa sinomor 3 aja lali ya nyambangi maratuwa lho. Wong tuwa maratuwa niku derajate padha Bu Pak Mas Mbak. Wong tuwa maratuwa niku derajate padha ora beda dadi kudu padha-padha dibekteni ibarate kaya dene jempol niki lho jempol tengen karo jempol kiwa tengen wong tuwa kiwa maratuwa berarti kan padha jempole padha-padha apike nek padha apike ya kudu padha-padha dibekteni kudu padha-padha ditakdimi aja nganti dilalekne sejarahe aja nganti dilalekne jasane ngono ya nek sing ngentai lha nyapa Mbak Karida maratuwaku tak bekteni barang wong maratuwaku ora gembol aku ora bonjrotne aku ora nyusoni aku ora ngragati aku ora napa ora ngopeni aku nyang apa maratuwaku tak bekteni lho jangan salah anane bojomu ya mergo anane maratuwa nek ora nek maratuwa bojomu ya ora ana rungokno. Sapa muni kupingmu sapa ya kupingmu dhewe kuwi lho kok kupingmu piye to kek piye to ki kok gedhe aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong tua lan maratuwa niku Bu Pak derajate padha lah wong tua maratuwa niku ibarate kaya dene Al-Qur'an amoh. Jenengan ngertos Al-Qur'an amoh napa mboten? Al-Qur'an amoh niku ya Al-Qur'an sing wis tuwek, sing wis elek, tuluk napa tulisane wis napa burem, sing wis letek, ambune apek ngoten nika lho. Ning kula nyuwun pirsa, Al-Qur'an amoh kaya apa? Tulisane wis burek kaya apa? Ambune apek kaya apa? Tapi kok jenengan dekek lemah. Mbok langkai pemane mbok iteki. Kira-kira dosa napa mboten? Dosa. Malati. Lho, wong tuwa maratuwa ya kaya dene Al-Qur'an amoh niki ndek wau.
Duh, kok sakit Mbak Karida? Nggih. Wong tua mara tuamu wis tuwek. Wis elek, kempong perot. Ambune ya wis ora wangi. Wis ora njawa nggo minyak nyong-nyong. Ambune lenga patra. Balsem. Dijak omong kadang ya ora patek nyaut, mergo napa pun sudah rungon. Dijak omong kadang ya ora nyambung, mergo napa tarah ya wis tuwa. Wis apek ibarate, wis letek ibarate. Ning apek kok letek wong tuamu, mara tuamu niki ya malati ning donya ya malati ning akhirat. Nek umpama duweni derajat duraka, mbah niku wong tuwa, mara tuwa digawe gelo atine. Lho jenengan arep ahli ibadah kaya apa? Taat ning gone Gusti Allah kaya apa? Salat 5 wektu sedina sewengi, istiqomah berjamaah datang musala, datang masjid. Al-Qur'an ya ora tau gotang jenengan leh maca leh tadarusan. Sedekah amal jariah ya ora tau keri, zakat ya ora tau lali, tapi kok duweni derajat duraka mbuh niku wong ning wong tua utawa mara tuwa. Sedaya ngamal panjenengan tetep panggah muspro. Sia-sia rungokno. Lah ya kupingmu dhewe. Sebab sama saniki akeh cerita ke cilik digendong ojong, di sekolahno, di kuliahno, dipenakno, akhire uripe mulya, bareng uripe mulya wong tuane uripe sora malah kaya babu. Ning gone wong tuane wani, ning wong tuane lali, enten apa mboten? Sama saniki akeh cerita, akeh mantu wani marang mara tuwa, enten apa mboten? Atau mriki enten to? Oh kathah. Oh kathah. Wonge ya teko. Teko. Jangan delok raine kaya Pak deloke. Wane krudunge pink. Kaya roro ae kowe iki. Biasane sing gaene nduting ya dheke dhewe biasane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah nek kesempatan nalika napa ben taun jenengan Syawal nalika halal bihalal dateng tiang sepah, dateng mara sepah nek nyambangi niku nek iso ya aja ora nggawa apa-apa. Dadi digawa napa diparingi bingkisan sing diremeni tiang sepah kalian mara sepah. Umpama tiang sepahe utawa mara sepahe remenane bakso. Ya tukokno bakso, remenane martabak. Yen jenengan tumbasne martabak utawa biasane nek umpami bapake napa mara sepah sing kakung niku remanane rokok. Umpama senengane rokok goblok 76. Ya 76 kan rokok goblok to, bar 7 6 piye. Tapi nek tarah remenane kuwi ya tetep tukokno. Lho jenengan tumbasne rokok. Lho kersane napa? Ya ben bunga kok ben goblok piye to? Ben bunga. Lho, ben bunga atine. Nek bunga atine insyaallah ya makbulan dongane. Amin Allahumma. Tur nek saged jenengan nalika sungkem dateng Bapak Ibu utawi dateng para sepah niku nangis. Nangis mboten? Lho ora gembeng ora. Menghayati Pak, setahun pisan leleh sungkem kok ya. Nangis. Lho, Bu. Ibu, Bapak, nek sungkem tenggene tiang sepah mara sepah nangis. Nangis, Bapak, Ibu. Pira-pira luputku aku salah. Kula nyuwun pangapunten. Dosa kathah, kelepatan kathah, dados anak, dados mantu, kathah kekirangan, kathah kalepatan. Kula nyuwun pangapunten nggih Bapak, Ibu. Mugi-mugi pinten yaten menika jenengan purun pangamparingi pangapunten kagem kula nggih Bapak, Ibu. Nangis. Kok hehehe piye nangis? No, menawa bunga hatine sok mbene dibangunke omah. Ditukokne sawah, alhamdulillah. Ditukokne alhamdulillah ora ditukokne ya. Ya alhamdulillah.
kok ya. Sementing didongakne sehat. Ngono lho maksudnya aku. Lho, niki nek wis ning ngene wong tuwa aja lali ngene-ngene maratuwa. Nomor 4 ora kalah penting nek wis berkeluarga. Suami terhadap istri, istri terhadap suami. Ibu pas bodo nika sungkem nggih kali bapake. Kok blas piye to? Sungkem nggih. Pak, garwane sungkem nggih? Lali piye iki lho? Sungkem ora jane iki? Sungkem to Bu nggih? Nangis mboten? Malah cengengesan. Nggih. Kesempatan setahun pisan ora dikae nangis Bu, dibrone napa sing selama niki jenengan pendam ning ati pikiran jenengan dibrone nalika napa sungkeman sasi bodo nalika Syawal niku insyaallah ora bakal dadi padu. Nek jenengan ngebrone unek-unek jenengan kok dina-dina biasa iso-iso dadi bengkrek, iso-iso dadi padu. Tapi nek jenengan ngebrone perasaan jenengan unek-unek jenengan nalika sungkem napa malah jenengan rewangi karo nangis bapake ben melu grentes gitu lho. Kula warai Bu, masya kula niku urung rabi ning ya nek sing nyontoni ati aja mbok entahi lho ya. Lho nggih lah bapak ibu kula niku nggih nyontoni ben taun dadi kula ya ngertos. Dados Bu, nek jenengan sungkem kalih garwane jenengan cepeng astone. Jenengan cium telapak dan punggung tangannya. Muah. Lho kok piye to? Lah kan bojomu dhewe ya apa jenengan iki? Diambung muah. Terus jenengan matur sing sae. Panggilannya pripun? Suamiku? Bebek. Ya. Ayang beb. Gak apa-apa. Lho niku dadi ganjaran lho. Lho nggih nuwun sewu. Panggilan kasih sayang di dalam berumah tangga niku dadi ganjaran, Bu. Lho nggih mboten napa-napa. Jenengan ora usah isin arep pemanten kawak. Ora apa-apa. Celukane ayang bebek, suamiku, gantengku, pangeranku, rajaku. Ora apa-apa dadi ganjaran. Lho nggih ora usah isin mboten napa-napa. Jenengan cepeng astone. Umpami jenengan manggil niku suamiku, rajaku, penuntun surgaku. Lho mboten masalah niku dadi donga dadi ganjaran. Jenengan matur. Umpama nek wong desa niku biasane pakne. Nggih, ngaten nggih. Nah, biasane jenengan cepeng, jenengan matur. Nangis, Pakne. Pira-pira luputku ya Pakne. Aku selama iki dadi bojomu. Akeh kurange. Akeh salahe. Sepurane ya Pakne aku selama dadi bojomu ki bolak-balik gaene nyelatu wae. Bolak-balik ki njaluk jatah ae mergo jatah yo tarah pancen kurang lho Pakne. Nek ora ning awakmu terus aku njaluk ning sapa to Pakne? Mulane to Pakne, muga-muga ki nek awakmu kerja rezekine yo sing akeh. Tapi yo Pakne njalukku yo awakmu jujur. Nek umpama tarah gajimu 1 juta ki yo kekno aku 1 juta kok tak sisihne. Aja malah kowe ngomong jarene bayaranmu mek 200. 200 ki duwe apa to Pakne? Nggo ngumpetne butuh omah ki lho angel lho Pakne. Aku ki yo mikir masak saben dinane kanggo ngingoni awakmu, kanggo ngingoni bocah-bocah, kanggo kebutuhan omah, kanggo kebutuhan sekolah ki yo akeh lho Pakne. Nek duwe 200 ki lho apa to Pakne? Tapi yo tak dongakne Pakne muga-muga bariki rezekimu yo lancar yo Pakne. Tapi syaratnya yo jujur yo Pakne. 1 juta yo 1 juta, 2 juta yo 2 juta, ngomong apa enake. Ora Pakne nek tak badhok dhewe iki ora. Dinggo keluarga Pakne ngono lho. Karo panjalukku yo Pakne. Ning omah ki selama aku dadi bojomu ki aku mikir ki yo kesel. Aku ki saben dina masih ning omah ki awakku yo kesel Pakne. Kowe nek ngelokne aku, kowe ki ning omah iki nyapo. Aku ning omah ki yo mikir omah. Mbok
pikir omah ki boga kesel ket isu kudu tangisu gawe sarapan ngopeni bocah-bocah ngeterne sekolah ngresiki omah ombah-ombah nyapu ngepel isa-isa yo kesel Pane ngono kadang sing mbok celatu wae kowe mulih kerja ngono aku ki yo ora mbok jak dolan metu kowe malah metu dhewe mancing ra mulih-mulih kamu kok aku ki yo pengen Pakne ngono lho Pakne bocah metu yo bocah dolan lho jenengan brone ngono yo Pakne wis pokoke sing wis yo Pakne bar iki ayo memperbaiki diri yo Pakne wis pokoke piye-piye salahku ki sakjane yo asal muasale yo krana awakmu Pakne tapi wis pokoke padha-padha yo Pakne yo ngono lho diambung bapak-bapake yo ngono Pak aduh meneng kabeh wong lanang bapak-bapak nggih ngoten nek pun disalami kali ibune lho jenengan len jawab nggih sing sae aja mok trimo ya ora apa-apa Dik ya masa ngono tok mu ibu-ibune lek ngomong wis dawa ya dijawab ya sing memper nggih sing padha-padha apike dijawab dilus kepalanya dibelai lho kok pret piye to lho jenengan apa nak mboten atus dibelai kali bapake Mas terakhir kapan mantan anyar mantan kawa wis belas ra tau gek piye to kok gedeng aku Bapak nuwun sewu nggih pangapunten jenengan golek ganjaran mencari pahala mencari ladang pahala niku ora perlu adoh-adoh metu omah jenengan mulai dari dalam rumah dengan cara apa memuliakan pasangan seorang ibu memuliakan suaminya seorang istri memuliakan suaminya seorang suami juga memuliakan istrinya memuliakan istrine pripun sakliyane nyukupi kebutuhan belayan perhatian kasih sayang lho niku dadi ganjaran nuwun sewu bapak-bapake memanggil istrinya dengan panggilan yang penuh dengan kasih sayang istriku bidadariku bungaku ayang bebekku lho sing penting nek ibune seneng niku dadi ganjaran setiap panggilan kasih sayang niku ganjarane 40 napa malih nek leh manggil diropel-ropel sayangku cintaku bidadariku ya 40 ping 3 pengno dhewe napa malih bapak-bapake purun membelai kasih sayang terhadap istrinya bojone dhewe lho ya nah iki tak garis bawahi neh bojone dhewe duduk bojone tanggane oke nek pun dipanggil dengan panggilan kasih sayang lho dibelai dilus kepalanya dilus jenengan niku lho Pak ngelus kepalanya seorang istri jenengan utawa ngelus lengan lho seruk niku ganjarane 70 perserukan lho ya seruk 70 ora nek seruk-seruk ya kari ngepengno lho nggih napa malih jenengan mau mencium lho dicium pipine keningnya sengok ganjarane 100 pemalih napa malih nek malam Jumat usuk-usuk sengok wis to malaikat ati butuh kalkulator tak omong lho saking akeh ganjaran dadi golek ladang pahala niku asline ora perlu ado-ado metu ke omah minimal dari dalam rumah niku asline gampang ora usah ngomong jenengan Allah wis tuwek mbak wis tuwek pengoten nuwun sewu nggih pangapunten aja peh manten kawak terus perhatian kasih sayang diabaikan aja ngono kembang kenanga kelingono kenangan jaman semono nalika manten anyar kaya apa kaya ya neng di mesti bareng gandengan kesandung digluk langsung ditulungi sayangku cintaku nggak apa-apa numpak mobil numpak motor bokongnya disangga ilah
jenengan biyen manten anyar Pak lek ngundang napa lek ngundang ibu-ibune kaya apa indahnya bulan tak seindah wajahmu kamu ke wajahnya kukulen halusnya sutra tak sehalus kulitmu engkaulah sayang pelitanya hidupku engkaulah sayang curahannya bagiku nek gak ngono duh wong ayu papujan ning ati kaya ngene wong nandang asmara apa tak waku dhewe dewa sik enak kewan mlebu kewane lanang iki emang dewa jamataku welas somring wa mami besok kapan katekan jejer lan wong yu tak umpama nahkoda tanpa perahu sasat sarat insyaallah tri nyidam sari dengan napa lagu-lagu kemesraan ibu-ibune ya moh kalah masane kowe tok to Mas sing iso aku le ya iso kowe versine Indonesia karo langgam Jawa aku versine India boleh dia boleh kanggana hai me ho gai tere sajna tere benjane lagta me tamer gaya lecha oh, siapa lo? Oh, seleng soni leca oh musik nek gak ngono oh saiba मिलेंगे तुमसे हो बताइए दिल कि कितना प्यार है हमें मिलेंगे तुमसे हो बताइए दिल कि कितना प्यार है हमें dia tepangan lho mike nek gak ngono saiki sing viral saiki lagune rindunya hatiku sudah tak tahan piye lagune piye kuwi kok lali aku kendeken aku rindunya hatiku sudah tak tahan aku bangga kepadamu jadilah raja di hatiku oh kasihku ya taruh kayak oh sayangku dadi kayak nalika manten anyar kaya iya bareng manten kawak lali mosok digandeng karo bojone malah disampe raisin apa piye didelok anak putune wis tuwek kae lho garwane jenengan nggih ngoten Bu nggih lah garwane jenengan nggih ngoten Pak ya padha ae berarti ya kesandung digluk randang randang ditulungi malah dilokne mah kok diterusne piye ta kok ya
Ya aja ngono. Kembang kenanga kelingono kenangan jaman semono. Manten anyar kaya apa janji sumpah prasetyaning urip. Ibu-ibune kan pun matur kalih bapak-bapake, Mas, abang-abang semut pejagesang kula badhe tumut. Dijawab kalih bapak-bapake, apa iya to, Dik? Omah gendeng disaponi abot enteng ayo bareng dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti ya, Dik. Nggih Kang Mas. Pokoke kaya iya ngomong kae. Lho nggih, kemesraan iku Mas wis tuwek ora masalah, tetep dadi ganjaran. Dadi nek wis napa nalika jenengan niku sungkem nalika dina riyaden niku nangis, ngrentes, bapak-bapake ya ngono, dijawab sing apik. Iya, Dik. Semono uga aku ya, Dik. Pira-pira salahku, pira-pira kurangku sebagai wong lanang, sebagai kepala keluarga, sebagai bojomu, sebagai bapak anak-anak, aku njaluk ngapura ya, Dik. Muga-muga linebur ing dina riyaya iki ya sepurane nek taraku kurang lehku ngekeki jatah. Sepurane nek aku selama iki bola-bali ninggali awakmu mancing, bola-bali ning marung ra mulih-mulih, kumpul karo kancaku, aku njaluk sepura ya, Dik. Ya bar iki tak kurang-kurangi lehku seneng-seneng dhewe. Luwih becik aku nyenengne anak lan bojoku. Muga-muga dadi dalan tambahe barokah rezeki. Doakna ya, Dik. Muga-muga rezekiku yo tambah akeh ben iso tambah nyukupi kebutuhanmu ya, Dik sayangku. Terus diambung sengok. Ngono ya, Pak ya. Sesuke dijak ning pasar, ditukokne gelang ngono. Kok gelang karet piye to ya, Mas? Kok gelang karet piye to? Gelang emas, amin Allahumma. Kok malah wis muni gelang karet? Ya gelang emas ngono lho ya. Amin Allahumma. Amin. Lho dadi sing nomor 4 niku suami, istri terhadap suami, suami terhadap istri, termasuk ya anak-anak ya kudu sungkem barang satu keluarga. Sing terakhir nomor 5, monggo karo dulur, karo kanca, karo tangga. Pun badan-badan ta. Alhamdulillah, ini loh indahnya merajut kebersamaan, menjalin silaturahim. Nggih menika dikemas dalam halal bihalal. Datang bulan Syawal. Syawal niku sakliyane diarani syahwate wis uwal. Syawal niku ya diarani sarunge bantal. Sarunge bantal niku arane ya Syawal nggih to. Niku ya sanepan, bantal sing letek, bantal sing apek, sing ambune wis ora enak utawa bentukane wis elek. Niku nek ditutupi karo Syawal sing apik dadine ya tetep apik. Menungso nggih ngoten, menungso niku panggonane salah, luput lan dosa. Al insanu mahalul khata'i wan nisyan. Makane kudu ditutup karo perbuatan sing sae. Yang berlalu sudahlah berlalu, yang di masa sekarang dan masa depan harus ditata yang lebih baik untuk berfastabihul khairat, berlomba-lomba dalam kesaenan, dalam kebaikan. Kersane napa? Mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab hai, sebab rahmatipun Gusti Allah niku mboten pandang bulu, mboten pilih kasih, tapi siapa yang mau berusaha pasti akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Loh, halal bihalal. Adewe bersyukur, Bu. Awake dhewe kedah bersyukur tahun niki tasih kepanggih kalian sasi Syawal, tasih kepanggih kalian kemasan halal bihalal. Berarti tasih diparingi kesempatan kali Allah Subhanahu wa taala. Halal bihalal niku pancen nggih budaya Islam Nusantara, adat ketimuran. Senes adat Timur Tengah nggih, tapi adat ketimuran. Senes adat Timur Tengah. Sebabnya napa halal bihalal niku enten nggih namanya datang Indonesia mawon. Negara lintune mboten enten. Mboten wonten. Jenengan pados siten pundi mawon mboten wonten. Halal bihalal nggih budayane wong Islam Indonesia. Dadi adat ketimuran dudu adat Timur Tengah. Nek Timur Tengah niku adate mboten enten halal bihalal. Nek dateng Indonesia halal bihalal merajut kasih sayang, merajut kebersamaan, kenapa kebersamaan, menjalin silaturahim. Tapi nek Timur Tengah dateng mriku mboten indahnya halal bihalal, mboten indahnya merajut kebersamaan. Tapi dateng Timur Tengah Yaman, Irak, Suriah, Mesir, Palestina lan sak piturute dateng mriku adanya napa? Adane napa? Pesta bom.
padha ngirimi rudal. Amerika mengancam Iran menantang Israel yo gak gelem kalah, padha saling mengirim rudal, mengirim pesawat jet tempur. Banyak korban berjatuhan, padha nangis bingung ngarwara. Banyak keluarga yang banyak anak kehilangan orang tuanya, banyak orang tua kehilangan anak-anaknya, banyak yang kehilangan keluarganya, istri kehilangan suaminya, suami kehilangan istri dan anak-anaknya. Datang mriko mboten enten halal bihalal saged rukun kados dateng Indonesia. Makanya dhewe bersyukur, alhamdulillah ya Allah, jenengan rahmati kula urip ning gone Indonesia. Indonesia ora enek perang nggih napa nggih, ora enek sing ngirimi rudal nggih napa nggih, ora enek sing ngirimi jet tempur mboten enten. Alhamdulillah Indonesia niku arep bengkrek kaya apa. Wong Indonesia niku nek enek bengkrek kaya apa ora bakal nganti ngirim bom, ora bakal nganti ngirim rudal niku ora mungkin, ora bakal. Indonesia niku paling-paling nek enek gesekan, enek napa masalah, paling-paling lok-lokan karo rasan-rasan. Lho nggih napa nggih? Wong demo ning Indonesia dadi guyonan. Lah piye sing demo padha takbir, takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Polisine sing jaga mau kalah, polisine malah nyaut, sami Allah liman hamidah, sami Allah liman hamidah. Rasido perang, rasido demo akhirnya. Enak yo ning Indonesia tok. Makanya bersyukur napa mboten urip ning Indonesia? Bersyukur alhamdulillah. Makanya kita hidup di negara Indonesia. Kamangka negara Indonesia niku negara sing maneka warna, bermacam-macam ras, suku, budaya, agamanya. Maneka warna, agamane mawon beda-beda. Sing paling sensitif niku soal agama, ora mau Islam mawon, tapi ya nek Kristen, Hindu, Buddha, Katolik, Konghucu. Islam dhewe ya maneka warna, enek NU, Muhammadiyah, LDII, ATM, napa MTA lan sak piturute. Maaf, kualik maaf, MTA maksudku lan sak piturute. Nek sanyata saged sayuk rukun apa mboten? Rukun eneke ya ning Indonesia. Makanya bersyukur alhamdulillah kita oleh Allah dirahmati hidup di negara yang bermacam-macam tetapi bisa menjaga persatuan dan kesatuan. Makanya agar roda kehidupan bisa terus berputar dan terus berjalan, marilah kita menjaga yang namanya perbedaan, kita timbulkan yang namanya keindahan. Sebab sing jenenge perbedaan niku sunatullah, niku sampun takdiripun Gusti Allah. Donya niki kalian Gusti Allah pancen ya wis sengaja digawe beda-beda. Ben apa? Ben indah. Ora sado-ado. Donya niki nek isine wedok, tok rasane pripun, Bu? Donya iki nek isine wedok, tok rasane piye? Mentah kecut. Isine bengok-bengok lah wong wedok iki lambene ombo kabeh. Lho nggih napa nggih? Lan donya isine lanang, tok rasane pripun? Ya pahit. Meneng wong lanang iki ora akeh omong. Makane kali Gusti Allah ora mau digawe wedok tok, ora mau digawe lanang tok. Nek ya macem-macem. Lho, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir. Hai manusia, sesungguhnya kami Allah telah menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa, bersuku-suku agar kalian saling kenal mengenal. Nek wis saling kenal mengenal ya ben saling menghargai, saling menghormati, saling menjaga toleransi, saling mengasihi.
Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Pramila mumpung Indonesia niki iso aman, damai, sayuk, rukun, marilah kita jaga marwah negara kita tercinta. Roda kehidupan bisa terus berputar dan terus berjalan niku karena adanya perbedaan. Maka dari itu marilah kita selalu belajar bersatu di dalam perbedaan. Grimes nggih mpun terang apa dereng niki. Kalau mben malah enten kabar sanjange ngawi niku dan es to, Bu. Nggih, enak nang gawe es batu, gawe es sirup berarti. Ya alhamdulillah mugi-mugi kalian Allah niki diparingi terang. Pamio Jawa ya aja saiki ya Allah mugi-mugi Jawa benjing diidahi Fatihah setunggal mawon nggih Bu. Nyuwun mugi-mugi dalu niki diparingi terang nggih Bu nggih. Biridllahi wassafaati Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi senaosa mengke Jawa nggih mugi-mugi Jawa ingkang beto barokah, senes Jawa ingkang beto musibah. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal. Mas nyuwun cagaan mike pundi nggih? Nyuwun cagaan mik. Niki cagane mik niki nggih saged Mas operator saged nggih. Kendek wau ken benakne radang dibenak-benakne to Mas. Mas benakno Mas ra kena iki lho Mas. Tolong Mas operator niki monggo dibenakne nggih. Saged mboten? Bisanya begitu? Ya yes, ndak apa-apa. Menyampaikan ini mriki Mas. Jaremu kenek Mas. Iku mikabel. Jarene ra kenek, apa jarene kenek? Ra kenek lho Mas. Munggah to Mas rene benakno ya Allah. Leh nyekel rokok randang disalahne ya Allah. Aku mikabel. Kiye piye to? Kok gede aku. Makanya kan dari tadi aku minta mic kabel tuh karena itu bro. Piye mbok benakne ya ndang. Ya tara ora kenek Mas. Oh nggih capi mawon. Nek sekedap Bu nggih. Oh dibuka nih liyane oh anu. Oh nggih. Jarene kon gocaki mik nggih Mas. Yo kemeng to Bu. Sampun saged oh, nggih. Tes. Nah. Ben melek. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun sami ngantuk napa dereng? Tasih sami semangat nggih.
gendhok putu kula karedan iki nek ngaji kulino panjang sebabe napa madane regane sing larang nggih regane larang nek ngajine sedelot kan nesane sing ngundang makane direntos ngantos sabibaring doa penutup nggih Bu panggih biasane nek sing ngaji karedan rong didongani donga penutup kok mulai teko ngomah anyang-anyangan. Nah, mboten dongan elek, tapi pokoke dirantos santos sabibaring doa penutup kersane barokah nggih Bu nggih. Pindah malih kula salam. Salam kula dijawab langkung banter tur kompak. Aja pesing jawab apa sing salam niku wis tuwek leh jawab salam padha ndledek. Pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih tepangaken nami kula niki legi yen dipamah nggih ning sien pas tasih nem saniki wis tuwek pun kotot ning alhamdulillah rahmatipun Gusti Allah tasih pinaringan gesang tasih pinaringan sehat tasih pinaringan ambekan saengga saged dalu niki ngrawuhi pengajian ngaji bareng acarane pun tasyakuran akikohan gendhok putu nggih menika ndorania kalian ndok maya alhamdulillah sami sehat nggih Bu nggih alhamdulillah niki nggih sasi Syawal pas bodo halal bihalal pun sami kumpul kalih keluarganipun pun sami kumpul napa dereng pun sami kempal kali anak putune napa dereng alhamdulillah melu bunga ati kula rada meri iso kumpul karo keluargane iso kumpul karo anak-anak lan putu-putune jujur nggih kula sampai seprene niku nggih dereng disambangi halo Pakus ngerti jajan lah mlero sampai ngadeg-ngadeg. Lah nggih sampai ndang-ndang jajane apa kae. Sami kempal alhamdulillah kula ya setengah meri mergo kula niki nggih dereng disambangi kali anak lan mantu anak kula sebab jarene lembe dereng saged soalnya tikete pas nika sik larang nek yo kabare niki kok jarene arep mulih mergo tikete wis mundhak medhun ya semoga-moga kula nggih tularan kadang jenengan sedaya saged kumpal kalih anak kalih mantu kula amin Allahumma Assalamualaikum Assalamualaikum Mbak pira-pira lupatku ya Mbak sentis mulah Mbak sentis lagi mulih Mbak sepurane sentis ya Mbak aku jalo sugem ning awakmu oleh kubatan nyambangi lagi saiki sepurane ya Mbak kerjananku ki dijaluk ijen ya angel kudune padha brai lebaran aku ganti kae brai Mbak sepurane ya Mbak wis pokoke aku iso mulai iso padha karo awakmu aku seneng Mbak pokoke aku dadi anak aku jalan ngapura ya Mbak selama iki aku dadi anakmu akeh salah akeh kurange wes nduk sentis anakku alhamdulillah awakmu wis iso bali iki lho mbokmu wis seneng kene tambung alhamdulillah
alhamdulillah wis tak ngapura nduk kabeh salahmu wis ora apa-apa wis ora usah nangis mbok wis bunga wis kana ndang ning guri ndang masak kupat kana dinggo lawuh ben enak ya nduk ya nggih mbok nek ngoten tak teng wingken tak masak ya wis kana Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, sentat mulai ku entat sentat. Mbak, aku mulai. Sentat mulai, Mbak. Sepurane Mbak aku birang-birang tahun ra tau mulai. Lagi tahun iki aku mulai, Mbak. Sepurane aku dadi anak kurang ajar karo kowe, Mbak. Sepurane ya, Mbak. Biyen saurunge aku budal nyambut gawe ning Jakarta, ning omahmu dadi bebanmu, bolak-balik mlokoto awakmu. Sepurane ya, Mbak, aku biyen kene nyolongi dhuwitmu ning isor bantal. Sepurane barang nek ben aku kene yo misuhi awakmu, Mbak. Aku nyolong ngapura ya, Mbak. Sanyata ya bener nek aku ki ninggal jasane wong tuaku, jasane ibuku, kuwi ora maringi lancar ning uripku. Enek ae masalah, Mbak. Makane aku mulai arep jaluk ngapura awakmu, Mbak. Berang-berang tahun ora tau mulai. Aku salah, Mbak. Aku dosa, Mbak. Aku salah ngapura ya, Mbak ya. Aku saiki tapi wis tobat ya, Mbak. Aku wis mari, Mbak. Aku ya kok ngono neh, Mbak. Aku saiki wis rajin ibadah, Mbak. Salat 5 waktu yo tak lakoni, Mbak. Nek salat Jumat aku arang-arang. Soalnya seminggu ping pisan, Mbak. Sepurane ya, Mbak, wis pokoke aku njaluk dongamu karo njaluk pangapuramu ya, Mbak ya. Iya, sentar. Alhamdulillah anakku lanang. Den bagus janganen. Wis mbok ngapura. Wis ora apa-apa. Tlemben roti. Biyen saiki ya saiki. Luwih becik mantan wong bajingan daripada mantan wong beriman. Wis muga-muga awakmu tobat ya di ngapura tenan karo Gusti Allah. Dan muga-muga ngamal ngibadahmu sing saiki ya istiqomah. Muga-muga uripmu barokah ya entot sentot. Nggih, Mbok, matur suwun ya, Mbok, kene tak ambung. Genti, Mbok, kowe ya tak ambung. Wes kana ndang ning guri, ndange wangi mbakmu masak kupat. Lho Mbak Sentis mulih kene guri. Lah bojone mulih purung. Jarene sik perjalanan, soalé bese beda. Ngono. Ya wis ana Mbok tak ning guri. Iya wis kana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, tis, bojomu mulih tis. Loh, Badrun mantuku. Napa kok Badrun iki jenenge napa kok iki? Nggih, Mbak, kula mantuk, Mbak. Badrun nembe sepuntene nggih, Mbak. Bisku nembe napa niku kendala ndek wau datose kula mboten saged sareng kalian Dik Sendi. Ya ora apa-apa le. Mantuku ora masalah. Mbak, pinten-pinten lupute kula nyuwun pangapunten nggih, Mbak. Sebagai mantu jenengan nek tasih kirang leh kumaringi panjenengan jatah kagem ora sepah nggih kula pangapunten. Nek kula tasih kirang leh didik Dik Sentis kula nggih nyuwun pangapunten nggih, Mbok. Iya wis ora apa-apa ndot. Apa muga-muga awakmu ki diparingi barokah. Lagi kok klambimu ngene iki kowe iki saiki dadi apa to? Kula kan banser to, Mbok. Oh, alah. Lha berarti kae bolamu no. Nggih nika nggih bola-bola kula nika. Oh, alah, Badrun. Iki jenengan nggih bolane Badrun nggih, Mas. Oh, alah ya wis nek ndang
kumpul karo bola-bolamu banser kana. Nggih, Mbok, kula tak kumpal kalih bola-bola kula banser ya wis ya wis. Iki pesan kanggo banser-banser ya. Awakmu kuwi kan saiki dadi banser selain menjaga agama ya ikut menjaga negara. Muga-muga anggone dadi banser ya istiqomah. Muga-muga kabeh barokah ya. Wis titip mantuku ya Badron ya. Nggih Mbok, aman pun. Kula tak kempal kali kanca-kanca nggih. Ya wis kana. Monggo sedaya mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Bu. Kula mboten sios meri kalih jenengan. Alhamdulillah kula nggih pun saged kempal kalih anak kula, kalih mantu kula. Alhamdulillah pun ati kula pun bunga. Alhamdulillah bengi niki nggih saged ngetutne genduk putu kula, genduk Karida sing ayu denok deblong ayu mablong-mablong. Saged rawuh dateng tambak Rama nggih sekedhik kula maringi nderek urun rembug kagem sedaya masyarakat mriki. Peringatan kagem kula panjenengan sedaya ambarengi niki bakal dina kiamat, akhir zaman dina kiamat. Sanyata akeh wong pinter ya akeh wong hebat, ning sanyata ya padha nekat pengen dadi penjahat. Bukti nyata ladalah. Alhamdulillah, monggo maju aja mlayu mulih anyang-anyangen. Maju ngiyup. Kalih Gusti Allah diparingi anyep. Alhamdulillah. Pun ngeten iki disyukuri. Bu, sing teng mriku maju nggih. Kersane sing teng wingking saged maju. Kula suwun sing sebelah kanan niki maju nggih. Kula suwun. Nggih, maju. Nggih, monggo maju ngiyup mriki tasih amba. Sing teng mriku monggo Bu kula aturi radi maju Bu. Sing teng wingking nesane keblah nika. Nggih, mengke nek keblah-blah malah anyang-anyangane teng mriki mengke malah. Nggih, maju mawon. Nggih. Sing saged maju nggih nyuwun tulung nggih. Sing teng wingking kersane saged lenggah, saged ngiyup monggo. Ampun. Mas Banser tolong dikondisikan. Ibu-ibu jamaah nggih nika deken radi maju. Kersane ibu-ibune nika nggih saged lenggah teng mriku nggih. Monggo nyuwun tulung. Ya Allah, jenengan paringi terang riyen ya Allah. Nuwun sewu, ingkang ibu-ibu dateng mriko menawi saged maju-maju mawon. Kersane ingkang ibu-ibu dateng wingking sing jumeneng kersane saged lenggah. Nggih, nyuwun tulung panjenengan maju rumiyin. Nggih. Rada diobahne bokonge. Nggih, parweding. Napa ingkang dateng wingking mlampah mawon maju mboten napa-napa Bu. Monggo kula aturi mawon lenggah radi maju mawon. Nggih, nuwun sewu. Nyuwun tulung radi maju mawon. Kersane sing jumeneng kersane saged lenggah. Nggih, kula aturi nggih.
Ibu-ibu datang wingking maju mawon niki tasih kosong Bu. Maju mawon mboten napa-napa. Mboten masalah. Nggih. Kersane saged lenggah. Monggo. Nggih niki kalih kula lanjut nggih Bu Pak nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah kalian Gusti Allah diparingi jamaah niki nganyepi sedaya hambane dalu niki sing sumuk sing kipas-kipas nggih mugi-mugi rada nganyepi nggih Bu Pak nggih pun donga sing sae mawon disyukuri alhamdulillahirabbil alamin nggih pokoke pesen kula weling kula awake dhewe rep ana ngalam donya niki ora selawase ibarate mung mampir ngombe pramila ngendikane para mbah-mbah jaman semono jroning suka kelawan suka kudu tansah eling lan padha awake dhewe urip ana alam donya seneng donya niku monggo ning aja nganti kedonyan wa marhayatu dunya illa mataul ghurur dunia adalah kesenangan yang memperdayakan makanya jroning suka kelawan suka kudu eling marang rahmatipun Gusti Allah sanyata awake dhewe urip ya karena rahmate Gusti Allah awake dhewe ning donya niku nggih titipan amanah saking Gusti Allah termasuk kudu waspada sanyata menungsa niku bakal ngalami sing jenenge apes pepes ludes tegese awake dhewe nyawa mati niku ora ana sing ngerti rahasianipun Gusti Allah pramila Jaka Tingkir Wali Jawa ayo do mikir sak wayah-wayah bakale seda Jaka Tingkir Wali Jawa ayo do mikir yen bakale sedo yen wis sedo sangumu apa bondo donya ora di bondo donya ora di gawa selawatan monggo salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah sego berkat anane pecute mala ikat kanggo mecuti wong ra tau lan pejabat